Njuki waragan ingkang sampun winor baru beksi. Sak sampunipun wuru, Bratasena dipun bongkok oyot-oyotan dipun banduli selo, kacemplungaken wonten ing telinging samudra. Bratasena mboten pejah pikantuk pitulunganipun Bathara Naga Basuki. Sakabehing wisa ingkang tumanem wonten angganipun Bratasena dipun icali kaliyan Bathara Naga Basuki. Saged waluya teman jati jati teman nirmala. Malah ing mriku Bratasena nampi nugra saking Bathara Naga Basuki. Dipun paringi unjukan ingkang nami Tirta Rasa Kunda. Ingkang tegesipun toya ingkang wonten lebeting kendi. Dipun tersanda menawi saged nelasaken setunggal kunda. Bratasena kekiyatanipun wuwuh hasta dwibanggo. Kedagak delalah nalika semanten Yayi Prabu. Bratasena saged nelasaken sedasa kunda. Lucu piye Yayi Prabu? Mongko menggah ukuraning tiang limrah. Sampun wuru mboten gadai kekiatan kabongkok kabandulan selo kacemplungan wonten ing samudra. Mestinipun pejah ewa semanten. Inggih awis saking narimaing pun Bratasena malah pikantuk nugraha saking dewa. Yayi Prabu, ingkang mekaten menika wau kenging kangge piwucaling sedaya para titah ngarsa padha. Sauger lair batas menika mboten isi menapa-menapa. Narimaing pandum nampi papesen ing widi. Ing mriku marginipun badhi pikantuk kamulyan saking Jawata. Mila Yayi Prabu Duryudana. Mawantu-wantu sanget penyuwun kula dumateng Yayi Prabu Duryudana. Sampun ngantos Yayi Prabu badhe damel dadakan ingkang kirang prayogi. Hawit kula kuwatos manawi wonten menapa-menapa menika mangke saged tumempuh dhateng angganipun Yayi Prabu Duryudana piyambak. Malah penyuwun kula dhateng Yayi Prabu Duryudana. Paduka menika satunggiling ratu pamonging negari, pamonging para kawula. Sampun ngantos Yayi Prabu menggalihaken dateng tiang sanes keparenga menggalih dateng Yayi Prabu sakadangipun piyambak. Penyuwun kula Yayi Prabu. Paduka pamong netepana dateng sarating pamong tigang perkawis. Ingkang setunggal wibawa utawi wicaksana. Kaping kalih santosa ing lair batosipun. Kaping tiga inggih menika jujur. Wondene terangipun mekaten. Wibawa satunggiling pamong keparenga budidaya sepados hanggadhahi pangaribawa ingkang ageng. Istingarah para kawulanipun saged suyut. Namung suyuting para kawula menika sampun ngantos kawuran ajrih. Menika marginipun kados pundi panjenengan tadosi piyambak? Menika wibawa. Wicaksana. Sipating pamong kedah tindak adil. Mboten kenging banci di banci ladan. Hawit sipating pamong kedah saged ngayomi dhateng kang dipun mong. Mboten kenging benten-bentenaken. Asor luhuring derajat andhap inggiling pangkat. Nadyan menika tiyang pidak pejaraan. Menawi pancen nika mbetahaken pitulunganing ratu utawi pamong kedah dipun ngadosi sak murmatipun. Menika wicaksana. Wondene santosa ing lair batosipun santosaning lair. Sipating pamong kedah asring saras, mila sanatipun kedah olah raga. Hawit sarasing badan Yayi Prabu. Ing mriku kenging kangge makarti ngrampungaken jejibahan ingkang sampun sinampiraken dhateng pamong menika wau. Menika santosaning lair. Santosaning batos. Sipating pamong sampun ngantos gampil kalbetan kawruh gugon tuhun. Hawit kawruh gugon tuhun menika mboten timbul saking kudrat. Ananging timbul saking akal pakar tining menungsa waloka. Lan mugi dipun wuningan ana Yayi Prabu. Adat ingkang sampun.
andahan paduka menika menawi ngaturaken namun barang ingkang sae kemawon kanjeng ngaturaken ingkang awon dipun tutup-tutupi. Lah menika sipating tamu kedah waspada. Menawi perlu tindak piyambak temedhak dhateng pedusunan minggah ing pegunungan. Hamir sanikan dicelak kados pundi to menggah panggesanganing para kawulanipun saketo pirsa kanthi netra pribadi. Menika ya Prabu. Wondene jujur. Sipating pamung kedah purun blak-blakan. Sampun ngantos satunggiling pamung langkung dateng margi ingkang maleset saking anggering wewaton. Menika kirang prayogi. Yai Prabu. Ingkang langkung baken malih. Sipating pamung sampun sok mbetahaken dipun ladosi para kawula. Nanging kedah kosok wangsul. Sipating pamung kedah ngladosi menapa to kabetaning para kawulanipun. Yai Prabu. Menawi padha saged nindakaken tigang perkawis ingkang kula aturaken sekawit. Kula pitados. Nadyan to ing benjing. Padha kemeneng sampun telas wekdalipun. Mesthi badhipun pilih malih Yai Prabu Duryudana. Milawis saking menika Yai Prabu. Kula suwun kanthi sanget keparenga monggo Yai Prabu rukun. Rukun manunggal dhateng para kadang Pandhawa. Hawit pemanggih pun kakang. Gegaman ingkang saklangkung ampuh menika mboten wonten sanes namung kajawi kerukunan. Saestu kerukunan Yai Prabu. Saged sami manunggal rukun. Bebasan gayu tebih dados celak gayu awarat dados entreng menika woing kerukunan. Yai Prabu, dongeng kina nyebataken pasemon wujudipun kancil balapan kalian keyong. Menika kancil menika keyong. Yai Prabu, menawi dipun tingali sepinten to plajenging si keyong. Ing ngatasipun namung gremet mongko kancil menika lincah. Ewa semanten keyong wantun nantang si kancil. Minggi gandengan keyong sami keyong menika rukun. Satemah sakit ngawonaken dateng pelajenging si kancil. Yai Prabu. Keyong ipun kempon rukun kok lajeng menungsanipun mboten sakit rukun. Menopo mboten lingsem Yai Prabu. Langkung-langkung. Langkung-langkung ngestino menika wonten pujangga ingkang ampuh. Pujangga ingkang wikan. Wujudipun sami nyuwing jagat. Bapa penemban begawan Durna. Bapa Durna. Ingkang sampun kalo kenglet uwikan dateng saliring wiuca. Inggih uwikan ing babakan kawruh, ngelmi, pejangan, soro silah. Inggih uwikan ing babakan kaprawiran. Gemblenganipun Bapa Durna dados sedaya. Kula piyambak inggih ngungun. Ing atasipun Yai Prabu menika gadah pujangga ingkang ampuh. Ing mongko menika ratu badhe tindak klentu kok mboten dipun nengetaken. Lah lajeng ginanipun menapa mblonjo pujangga menika Yai Prabu? Walah, menawi cara kula. Menawi cara kula Yai Prabu. Wonten pujangga ingkang tindak mekaten. Oh, mboten dangu wonten negari Ngastina. Cimangka hanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludok guntur katuk long umop kang colot dilumembah penyu kumambang Berwati yen kapiar saya kencring ing saloko aning jubin nggih nalika semono datang mangertos lamun to pangandhane Prabu Kresna kapireng ing pagelaran Jawi kagiyat Bambang Swatama ing mangke dipimidanget
ingkang rupa kaopah-opah ana ing dhuwur ati. Saking datang kiat ngampah driya-driya jemangkah manjing pasaran. Rasa mungsu saingep cocokan taran bau sayang yaning palakan ya jagat jagat dewa patur ora nyono ora nglegiwo yen sudarmaku digawe buwirang ana ing pasiwakan kapireng dening akeh Nalendra Dwarawati sapa iki Bambang Swatama. Ana apa Swatama? Semekean temen Nata Ndurwati. Ora maido. Pancen wis kondang kalu kengrat. Ora ana ratu ingkang wasis micara mung kajaba Nalendra Ndurwati. Nanging ing atasing ratu pinter micara, ing atasing ratu ngasta pernatan, pagine yo. Ora ndalan, ora ngerti wewaton kang ana. Ora jamak lumrahe. Ing atasing Sun Prabu Duryudana Ratu, Nata Ndrawati ya Ratu. Dirajati padha nadyan ketemu muda ning padha ratune. Ora ana carane sipating Ratu Siniwaka winejang sapadhaning Ratu. Nata Ndrawati. Mejang ngedhakar angen dukur kaya mung mung padune. Milik lamun to dialem dening liyan. Milik jalan baru dinik sipati kau lakeh ulakalah Nata Ndrawati Nata Ndrawati ratu wis kepareng yuspo wis gaduh penggaliani paginya isih kepingin di alam dinik lian ing atasing gulik pengalem bono salah margane nyilik aki marang lian gede aki yang jiwani dewi Nata Ndrawati saya katon alane maneh kumawani mirang-mirangku wong atuwaku raja maklum rai ing atasing wong tuaku wis sepuh wasan kempong pira jambul wani dadak diwirangi lan Nata Ndrawati aku ngerti Nata Ndrawati batin hanantang marang wong tuaku raja maklum rai yen wong tuaku ditantan nadyan to bodho wong tuaku nanging ora bakal kekucah Nata Ndrawati ora bakal nemplek Ratu Ndrawati yen pancen Nata Ndrawati arep mejani wong tuaku aja dadak nyembari wong tuaku Bambang Swatama saguh bakal handhatan sepiro jero saing kapal yang Nata Ndrawati sigra kang kala tumingal pacang kosong yo ngendali iwang mungsuh lan rowang ramelo asile kungke kasok kasang ikan ikut rasan kawin sesok wah alam ya jagat jagat ibu bapak koko prabu opo ya ing wanggung nyuwun pangapunten kok Prabu kula nyingkur sawetawis ingkang saperlu badhe angladosi dhateng sono ingkang mbangun pasiwakan sabar ya mboten kok Prabu Swatama wonten dawuh ora melek netamu ora bolong kupingmu iki ana ngendi Swatama
atas sing pasiwakan agung aratun besiliwoko pagenio kowe telanyak-telanyak munggah setinggil tanpa tinimbalan mula dalah Subotomo, Subotomo ing atas kuwi-kuwi anak pendito nggon piwulang kena ngopo pakar timulih asor tinimbang sono ingkang turut dalan Subotomo kowe gembilu mestakamu wani kewetu kang dadi aturmu nantang lawan kowe Prabu Durwati ora jamak lumrahe ing atas pisan kowe Prabu kuwi ratu derajat luwih luhur tinimbang batangmu kuwi kaping pindhone kowe Prabu iki tamu ora sak murwati ngatasing tamu tinantang dening kowe Suwatama kowe ora ngerti aku sapa aku iki uga darah Mandura kadang muda lawan kowe Prabu Durwati yen pancen Suwata bakal ngatonake marang kadigayanmu dudu sapa sapa kang bakal kepengen nonton malah kejamu ayam tuh jopo si daring apa ngawung kok tanda ngono yang asnalas tadi wonton jopo kawelo prit gantil buntut kisah dengan meripat yang dijuplak tadi molo oh katos pun dia anak prabu Duryudana kerawan tamu malah gawe geger ono yang pasewakan yai prabu Duryudana menawi yai prabu menika saged ngraos kanthi wringing cipta inggih menika yai prabu satunggiling perlambang ing atasipun nembe ngraosi Pandhawa badhe dipun sirnakaken kemawon sampun wonten gegeran kados mengaten. Ebo menawi ngantos kasembadan. Mbok menawi langkung ageng malih pacoben ingkang tinampi Yai Prabu Duryudana. Paman Hariya. Nyuwun wonten timbalan ing dawuh. Kepiye paman? Malah ora kajen pasewakan Ngastina kanggo jajagan. Wong kang kepengin ngatonake marang kaprawirane. Sareng kula manah. Ingkang dados tuk sembring kelepatan mboten wonten sanes namung kajawi ingkang raka Ndwirwati. Sababe. Nalika ingkang raka menika dereng rawuh, Ngastina menika mboten wonten menapa-menapa. Namung sareng ingkang raka rawuh paring dawuh ingkang kathah-kathah kinarya dadakan. Gegering pasiwakan hawit muntaping pun Suwatama ingkang menika miturut wewaton negari Ngastina sipating tamu ingkang karya gegering pasiwakan kedah nampi utawi kapatrapan pidana saking ratu mengkono paman kula nuwun inggih banjur apa pidanane menika alit-alitipun kedah dipun kunjara selaminipun gesang Koko Prabu, nuwun kula yai. Dinten mangke, wewaton hukum negari Ngastina nyebataken. Menawi wonten tamu ingkang akarya gegering pasiwakan kedah nampi patraping pidana saking ratu. Alit-alit pun kedah dipun kunjara selaminipun gesang. Lho, Yai Prabu. Kula sowan mriki menika semboten pikajeng kula piyambak. Kula mriki menika dipun timbali kalian Yai Prabu Duryudana. Dados boten keparang kula piyambak. Ah, boten. Sampun dados wewatoning praja. Oh, ngaten to. Nggih. Oh, nggih. Mai pancen kula kelepatan Yai Prabu, menapa pidaning kula tampi kula boten badhe seminggah. Leng-lenging triya mangu. Mangungkung kanduan prima. Ngeroleno tanpa kanin tanpa kanin bong yen tanpa
sang Hyang Utama. Bung Paman Hayu nuwun wonten adhawu. Para Tiyagi Koko Prabu Parangketem Bandalan Astani Cemplung Noh Lumadyaning Pakunjaran. Kula nuwun ingi mboten langkung ngestraken dhawuh sinuwun sinuwun ing Dwarawati. Apa Paman Senguni? Awit saking keparingipun sinuwun kula kadhawan ambon dwasta paduka mlebet dhateng Pakunjaran dinten menika. Oh iya nyem enggal bandan monggo swarga dherek manjing dhateng Pakunjaran. Sowan ana pandhita kang wis kaki-kaki minggah mring pasiwakan miyak wadya kang samya sibo repepeh-repepeh pindha soto manggih krama nresa damtarangken nggih pandhita ingkang sowan katingal lumaksana nadhap lengkah-lengkahane papada dipicaketi ngarsana to mangsah sembah lenggah tumungkul hamarikel kalau kan jemuk pertolong muka nih ucap imaki poro sumewo pating lesi kodos bobo jawil jinawil samyo ruang boyo no wikati opo no pandito ingkang praten pasiwakan mangkol no wikiling pangan tiko ingkang diri kawias Prabu Duryudono. Pandam semula amadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang tia nangkung sumungkem kuling kang kang ton mangrepo tentik prantulun tadah urunte oh.
sang aliman tabe sinabeteng tulah manunggal pato saking sesiku sinuwun kula ingkang sowan. Sawatur ingsun lenggah ning pasewakan iki ana kaki-kaki kang wis pikun marak ningrasane ingsun. Yen nitik busane kaya sipating pandhita, lemban padha arca sak suwanmu. Kawula nuwun-nuwun inggih. Dateng kathah katetho kalinga murda sepana kraminipun paduka Kangjeng Sinuwun. Boten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ing sandhaping padha-paduka Kangjeng Sinuwun kawula nuwun. Iya Plemban kaya wis ingsun tampa. Sawis jasad riwimu semeleh rasa penemumu. Kekandingan ingsun durung nate mangerti marang sira. Sireku pandhita saka Gendhi sapa kang dadi peparapmu. Kawula nuwun-nuwun inggih. Menawi sinuwun kastu andang dumateng kula. Kula menika pendhita ingkang kliyang kabur kanginan mendhang ngebareten pundi dawuh kula inggih menika papan panggenan kula. Ngakatah mestani dateng kula nami kula pun begawan among gati sinuwun. Peparapmu begawan among gati. Kawula nuwun-nuwun inggih. Ana wigati apa sira prapta ning pasewakan Ngastina? Kawula nuwun-nuwun inggih. Wale-wale menapa sawan kula wonten ngersanipun Kangjeng Sinuwun ingkang sepisan kula kepengin nepangaken. Mbok bilih dereng tepang. Iya. Jangkepipun kaping kalih. Saderengipun kula matur. Wonten lampah kula setindak wiraos kula sekelimah. Bebasan tebah siti sekul binunteling ron kelopo. Ampuranto bilih wonten lepating atur gula. Iya, maturo. Astunipun keraya-raya siwan gula ngeriki awrat gula menikah dipun kangen sederek gula sekawan. Kadang gula sekawan dinten menikah sampun sami mesanggerah wontening randu kumbolo. Rondene wigatosipun kangkenan kadhawuhan matur wonten ngersa paduka sinuwun. Kadang kula sekawan menika kados nyidam kaworan boten ketang namung sak kebiaring kilat. Kepengin sanget dados ratu wonten negari Ngastina. Mila awit sanggeng menika kekandengan kadang kula menika ngretas bilih paduka menika nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Asring paring dono dateng tiyang ingkang keserakatan. Mila awit sangking menika mawan tuan tuatur penyuwun kula dumateng Kangjeng Sinuwun mugi keparenga anglegani atur penyuwunipun kadang kula sekawan menika. Kula suwun sang nata sereh kaprabon kaparingaken dhateng kadang kula sekawan. Paduka mboten perlu ngrekaos dados ratu cekap lenggah sekeca nampi blanja saking kadang kula. Kados pundi sinuwun dipun paringaken menapa mboten. Menawi dipun paringaken lakar dipun kajengaken ewa semanten menawi mboten dipun paringaken. Wanti-wanti wilengipun kadang kula sekawan menika wau. Menawi paduka mboten maringaken paduka kaaturan jagang ingkang lebet beteng ingkang kandel. Sa perlu Ngastina badhe binasmi kerta kalian kadang kula. Badhe dipun hurugi batang sayuta kalian kadang kula. Ya jagat, jagat Dewa Bathara.
Tecik temen, aten-atenane sedulurmu papat. Ngiman marang jeneng ingsun. Ingsun kaaturan lengser ke Prabon. Kadhangmu papat kang bakal kubanti noto. Iya. Yen pancen mangku lho kang dadi atur penyuwunmu. Kegandengan ingsun iku darbi Noro Projo. Bakal ingsun sasihake disik lawan Pur Noro Projo. Nun. Bakal ingsun salah sakit disik marang Noro Projo. Langge. Prayogane dene iki kuwi bali wae menyang Pesanggrahan. Entenono keterangan saka ingsun Haning Randu Kumbolo. Nun. Kuwi bali disik menyang Randu Kumbolo. Entenono keterangan saka jeneng ingsun. Nun. Kongkonane kok wong tuwa sing wis budhek. Wong budhek kok nek tabuhan salah kok ngerti. Teman. Aja njejembek jerambah nyepet mripat tinggal mangkato dina iki. Bumi kendang kanjeng langit kelap-kelap katon. Lirik kincanging sang maweh gandrung sabarang katuluk kermoyak mayek saking kias bali kumare sangga sampun terwaca dawuhipun Kangjeng Sinuwun keparenga kula nyuwun pamit badhe ngentosi wonten ing Pesanggrahan Randu Kumbolo. Namung kula atur pemut dhateng Sinuwun. Menawi mboten ngrasakaken risak negari Paduka kula atur maringaken kemawon. Amargi menawi mboten dipun paringaken menika mangke ingkang mluruk menika tiyang gangsa. Mangga tiyang gangsa menika pethingan sedaya. Paitanipun sampun kandul sedaya. Duka pamrayu kula jeneng ingsun. Menawi ngaten nyuwun pamit kula badhe masul. Oh, iki bocah iki. Wong tuwa kok nabrak-nabrak arep mundur kok. Ngidak pupu ora. Ngaten ngretas kok. Sampun keparang kula nyuwun pamit sinuwun. Iya, ingga mangkato. Bopo Durno. Nuwun kula nggih. Kados pundi Bopo? Nembe iki mawon Koko Prabu menika mengker saking Pasewakan. Kedadak wonten pandhita ingkang dipun kengken kadhangipun sekawan. Kaburih nyuwun negari Ngastina. Lole. Wala kentas gimbal manar-manar dutning jumul wana dadi alas-alas dadi wonten jawa pokok Allah. Terjantri buntut kisah andeng-andeng ono meripat yang dipandeng orang kuat. Andeng-andeng ono weteng yang dipandeng. Lole. Oh nge. Menikah goda pak nge, menikah goda. Samun pun menggalih menopo-menopo menikah goda. Tiang ini sampai badi ageng rezeki ini pun kathah godani pun. Kathah sampai kalani pun. Nah iki yat. Wow, badi ndretek katos ilining wari. Iyi, Bopo. Paman Hariyo. Nyuwun wonten adawu. Rayu gani kebi, Paman. Sinuwun. Wonten salukaning jagat ingkang sampun langsung palupi. Sedumuk baduk senyari bumi. Badhe menapa kemawon Ngastina sampun dipun paringaken dhateng tiyang kang murang tata menika wau. Wondene guh pertikelipun mangke kula ingkang badhe hanindakaken. Mangsa bodho paman mrih rarjaning laku aja nganti Ngastina kena kinunjara dening sipating liyan kang wujude kabedah dening wong papat lima sak pendhitane iki mau. Kawula nuwun keparang punapati madhal maswana.
miras pantes badhe amisah dateng ingkang ngro panggenipun Bondo Yudha kanpun Swatama praliwat mangsa bodho paman apa durna nuwun kula nggih monggo bapa pareng kula dherekaken malah pedhateng sanggar pamujan nyuwun kalawan Jawata sepatus ngestina kalih saking rubido semawi kula dherekaken lah ingkon ta wau sampun purna ingkang dados pangandikaning Prabu Duryudana Sabdo Brahmana Raja Sabdo Pangandika Brahmana Pandita Raja Ratu Pangandikaning Ratu datang kenging wolawali candrane kaya wae kresna temetes sing dilancang seta tan kena dinisali ya ngarsa tangepi nguri kunduring sang Prabu Yayah pengantian kang binayang bayang kari Jaran dia untuk markan Joko Maloro kali pelajur sisi. Kang Anom podo ayu ayu warna nintai di pisanan ni. Sama Pak Matiane saja bilik tapak ipan selama tu akar yo berantaning kagung. Sang Prabu Kadiyo binayang bayang kali sirno sipatin di tayayah jowo tu sang ilang bayu ingkang kinar beging poro hapsari.
sanata prapta sangaji ing gapura sakloken lamir sami purganing gapuring pengajap pinaryo kangge panglipur teking penggalih ucap gapura gedhene upama wukir-wukir mahame dumriyang kulipun sanglawan tirisan ucap ing gapura senung mirasa kebo jenggi gedhene katilabut propok lawan sang pratangga pati lamun konstendri ayah surya kembar kumping daratan siapa yang gak paruh usaha katakan tepuk si balik tumpun dah undahan lagi panggil jubilan tepik tepuk pengirat jemur dibil toka lu ngagam mutuyo minum tak hati gaton di nebik gak paruh kocu kedai kaki nubang rasami yang jirut jenurek gambar lanang kelawan wadun yang lanang gambari bodoro komoci yang wadun gambar di patahin komorati yang memokat dia bintang yang lagi semaya lamun untuk minum kaki teman tempat pasien kanan kiri gapur ini kuala salah san singgah turun kono labur kaki nario minulas lino jemerti soko pinter ingkang gawe dinam saking mandro kaya bisa golek pangan dewe mipining gapur senang kukulo sekembaran ing awa-awaan parung besari rinambutan pamor pinter mosan kawat moto kumulo ingilat-ilatan mas jinggo untuk siang salkomen bergerono jenero terusin karno Deningoni bermono kawan bermani bermono kumbang lanang bermani kumbang waten. Kat sepengah gondos mawono binti. Yan pintu cepeng komi tepeng diworo. Bergenging kumbang lanang lawan waten. Bindok panggir geng yak sokang rasa nubur. Yan embi wuning ngombo temas tani meriko kubolo. Yaktis tenggel batoro cingkoro. Bolo poto jemoto yak sengkang tenggo. Melawang silo metangkep. Gasar nagari ngastino papan pasir waratin. Kaya wening tinalangan itu tadi marang kagaton sinungan telih ngutai pitoro porok nirmatu saling porok ini yang bintu jari respati wansak baring si woko wilining toyo arba ngambar gantan yawit kalunturan kuling porok nyokang kodol intiring toyo saat masalah peting kagaton tante lo gendu ingkang angu jiwani ingkang nerkali dilaning palaparan sinebaran nilulawan takut ju lamun tos namper lampeng poro cepti katon pati glebyar pating palangki jondri ayah sudomo asli pernah katelah telah sak maki kedatun ngastun datang kantenan siang lawan ratri ini saking agenging-agenging sosotio milah harpa yang kangkin adu renggani kedatun yen wengi padangi pindu raino yen raino kasang suyo anulai popo to kangkin adu tengeran yang siang lawan ratri wonten pelanganing sang noto ingkang ingaran peksi jiwa-jiwa sajudo yen peksi sobe ngantaraning rahila muntuk peksi minggat sudwa ngantaraning ratri nadia wong sajuning ratri ngastramu nganut marang laku jantaraning manu naliko samono bos purno sang noto amir sani jateng indahing kapuro titik ya amir sani ngamang kekiyo dawuh dateng emban kiran mancing marang matian kadaton matur dateng kanjeng ratu Banuwati lamun to santara suku ndara kadaton tanggas sasmita ingkang sinasmita ing mangke daya-daya marak sembah pepadaning sang prabu Purwati lumeng ser saking sang ajeng gapura daya-daya mancing matian kadaton matur dateng kanjeng ratu Banuwati mulat Prabu Purwati daya jalan ngawih dateng poro panderek mancing madya lingkar jatun tindak yang sangat toyayah pengantian ngayak ayak kari
Sanata sampun kudrak raton pinapak lawan ingkang galo Dewi Banuwati. Enget nembe nandhang kadukitan, kula mangki Prabu Duryudana dhateng manjing madyani. Sasana Handrawina kiye parintah dhateng Kangjeng Ratu menawi sajeneng madyani sanggar pamujan. Ning penggalih Prabu Duryudana rasa amangsa semedine madyani sanggar pamujan. Kandane kang sekarang gadung lan kembang sakep saluk tunggalan tuwi Babanawa Sanga. Hangremaken Panca Ndriya. Panca Lima Ndriya pengangenangen. Ngi kapunang rasa swasana narik madyaning ngadnyana tuwa saka linganing pramana. Melok kang datan paling-aling ngeling rasa jati. Wauta. Ing mangke datan ana tandha katane maning pamuji. Apa toyektine? Dupa kabeh pidatan bisa murup. Amung kukus kang kumendeng. Harian gondami sabacin jugar Prabu Duryudana kaya mangsa semedi ing batos nesu karo diwane padupan dinupak wantun kaya medak saking pamujan ngendeng ingkang garo manjing tilamsari mujung dodot seratri datan wungu sinigik ingkang nomadyaning sasana gentio kawus ing mangke datang kaya milsing otong awong ingkang gelandang Bambang Suwastomo. Oh,
kanthi gotong unclang pedhangipun. Kang kataman praja Noto ngawunggo, noto ngawunggo pendak padang katon alammu. Tibaning padha mung tata lair kuwi ngiloni lawan Koko Prabu Duryudana. Katitik noto ngawunggo kuwi namengi mungsuh ingkang bakal nyenyamah marang Kurawa. Bambang Swatama. Aja mung langap-langap maton ngucap. Lamun to anggon kuwi tindak mengkene mok anggo tersandha. Yen aku tata gelar ngiloni Kurawa. Sak temen lupa sapa penyanamu Swatama. Ya margane aku mung tasang eman. Marang wibawane Kyai Prabu Duryudana satemah aku glandang lawan batangmu Swatama. Ora pantes mok pindho tumindak kaya mengkono Swatama. Ah, nata ngawunggo. Ing atase Basukarna kuwi ya duwe wong tuwa. Mesthine padha runtih ing jroning ati lamun ta Sudarmut cinamah ing sipating liyan. Nata ngawunggo. Yen pancen sira bakal hangilone Prabu Kresna. Sedeng bobot wah dalak aku tak gelandang dening aku foto mau parah yo tampar tangan. Ayunan nunggeng rata manik Kusir Prabu Salya Panding lan Sang Arjuna Wang Prayitna Sang Karna pedhot jangkane Tung Mustaka Bumlungguning Kesma Wondo sumampir kleto mulat sang haswa suta utama Paman Haryo sampun jangan kepisah paman
pinten bangganipun Bambang Suwatama. Aduh, Ngger. Sampun ngantos nuruti bramaning kakung kang mawa kepanasan. Ing atasipun padhika ratu luhur kok namung tumandang kalian lare wingi sonten. Upamya mimpang mboten kondang. Ingkang kula kuwatosaken menawi ngantos kawon. Menapa mboten nempuh bebasan? Wukir Mahendra ingkang jugruk jalaran namung kecocok tugi sepetet. Kawuning angung nggih anak Prabu. Sak pengkerpa duka nglandhang Suwatama pasiwakan wonten dadakan layoni jujul ingkang nusuli. Lho, menapa, Mat? Menika wau wonten pendhita ingkang sampun pikun naminipun Begawan Among Gati. Piyambakipun dipun kengken kadangipun sekawan. Saperlu minta negari Ngastina badhe njungkeng palengganipun ingkang rayi. Ingkang menika nggir kekandingan paduka dados senopati ning praja kepareng paduka menggalih dateng pandhita ingkang murang tata menika wau. Bumi gonjang kangjeng langit kelap-kelap katon. Lirik bintang ingkang maweh gandeng. Paman Sengkuni, nyuwun kula. Sak menika wonten pundhiangipun? Menika kaparintahaken rayi kadawan wangsul dateng pesanggrahan Randu Kumbolo. Saperlu anyarantos dateng terangan saking Kang Rayi. Lajeng paring menyang dados pundi? Kang Rayi sampun paring dawuh Ngastina badhe dipun kekahi mboten badhe dipun nulungaken dateng tiyang kang murang tata. Oh ya cagak dipun atoro. Suwatama, rungokno gobokmu. Yen arep ngaten kapaliran dhewe iki ana mungsuh. Ayo balena. Paman Sengkuni, wonten dawuh. Keparingane nyawih gawe para kadang kula tutalipun pendhita niku paman. Ngajurit
wong makuru kong sotot tot kaya butula kong ngoro panjiri ting turong gwesti nyuang duwaja kang kegitir Ragata ingkang brojo lelayu sepit Ung Uhuhuhuhuy La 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 Man werto man Man werti man Aman ingkang celak lenggahipun kalian koko prabu tebih di suan kulo kulo ngaturaken hormat swakata kulo nak her menika daya matsu menika ulam koto pengucap kados ulam kesrambaing tuya benoglis nggih kulo nungsung werta kulo lala man man saki man la yo nopo man Kula dak utep dak mudhinmu delapan pat. Justru kula maju lawan jadi dawuh. Lah yo napa parintahe kokoh rambuk lawan pat. Pat mansukini. Kula yadhe dawuh lawan. Kula pun dirma gati kemarak ngersanipun Sulaiman. Mila awet saki menika pat gupuh-gupuh kula mangen jali. Nyadhe dawuh dhateng pawat. Kula nilingaken karena Kula aturin joro, Pak. Pak. Sulai, Pak. Sanadyan ngucap dong keterangan paman, pareng mbabari kula pun karto marmo. Kula pun jaya jeroto. Man semuri! Kula nyata. Nyata. Nyata tau, Pak. Kula aturin mbabari putra jengan dikau kula satu saing sarang manis raten mas ngobe jaya citra. Sari, Pak. Kula tau. Lop anak-anak Kurawa kabeh. Tak sawang kok padha loyo. Kaya ora duwe greget. Sebab sangka apa kuwi wis kesel saka ngendi? Boten kisah kok, Pak. Apa kuwi ketentono madyaning dalemmu dhewe-dhewe? Apa kesel nggonmu nyuluh? Mulurak wis tak kandhani to nggir. Kowe kuwi kulino kerep melek bengi iki yen nawan nggonen turu. Ing atase di cepaki babut gemelar malah nonggo. Kaya mengkono kuwi rak kurang prayoga mungguing kowe ngatasi pangeran nggir. Kuwi Raden Hadi Prawira kuwi. Neng ora aku yadi. Pak sawang anggere pucet ngono kuwi genah. Mesthi entek dhisik. Mula ya nggir, budi daya ki ya kena ning sak murwat wae. Ing ngatasi kuwi ki gawean durung dilakoni jerbon. Kaya mengkono kok mok terusake kuwi rak laranganing negara to nggih Hadi Prawira. Ah, kula bali. Nek lagi kesengsem niku mbok dielekno nganti lambe semerang kali setumang malah tok walik iki piye. Mboten ajeng gugu lagi kesengsem kok. Niku bareng mati ya, Man. Lah iya ngono ki rak yen kurup to nggih. Anakku nggir, Kurawa kabeh. Contoh ke citraksi kile nggir. Citraksi kuwi ambak bocah ora sepiru woning kuwi tandang grayange nyenengake. Nyambut gawe petel genah tanggung jawab nyang kulawarga. Citraksi kuwi lho bojone temon kuwi lho. Kuwi nyambut nyambut gawe apa wae ditandangi melek bengi apa sih sak jam loro sak jam
yen ana dalem upen-upen jroning dalem kaci traksen. Mara coba ora ana wong sing wekel kaya adimu siji kuwi. Mula bojone iki tresnane kepati. Ing atasing pangeran sentananing ratu dodol lenga ora isin. Coba yen pinuju lawang paseban. Ora kendhat tansah budi daya. Ngupaya samben kang kurup. Ingkang mengkulo iku mekno kang patuladan. Mula dirsasana saat diadimu kabeh. Pakarti kang becik patut tinulodo. Kang ora becik patut tininggal. Oh, nggih, Lan. Siji sing tak rembug nggih, perkara citraksi damar mancung cinupet. Mengko yen ana wektu sinambung meneh lelakoning citraksi kuwi. Nggih, terus pundi, Lan? Kuwi tak kandhani Dursasana, iki mau Pasewakan Ngastina kerawan kengroko Ndwarawati. Koko Prabu Kresna rawuh. Iya pancen mengkono. Keparingipun menapa? Kersane anak Prabu nganti lawan kengroko Ndwarawati. Katuran bedah negara Ngamarta sebab Ngamarta kelangan kekuatan wujude Werkudara dina iki rak lunga saka kasatriyan to nggih. Lajeng kados pundi? Kang Raka ora rujuk dikanthi kelawan anak Prabu Duryudana. Bedah negara Ngamarta malah akeh-akeh kang dadi pengendikaning Kang Raka Ndwarawati ing semu ngengetake marang Kang Raka anak Prabu Duryudana. Saking legan gule momongan genah yen Kakang Kresna iku pengawak Pandhawa malah dijak bedah Ngamarta. Man. Paribasan macan angok-angok pagrogolan. Pancen mengkono. Malah nggone ngendika kelantur nganti ngembet-embet Kakang Durna. Jarene ora guna Ngastina ana pujanggane. Ana ratu arep tumindak minger anggring waton kok moh ngengetake. Walah kuwi nggih. Pangandikane Kang Raka Ndwarawati wangune kepurung karo Suwatama sing ana njaba jimangkah. Nganti nendangi gelas pirang-pirang nek eneng gelase. Terus jadi bud. Manjing juning Pasewakan ngadep lawan Kang Raka. Wah, lawang watak Suwatama keras budi kurang titi kaduk wani kurang duga-duga. Ing semu nantang karo Kang Raka Ndwarawati. Lah kok salin babah karo Kang Raka Ngawangga. Semune runtik Kang Raka Ngawangga menawa sinuwun Kresna sinumbaran dening Suwatama. Sangka banget dukane Suwatama diglandang dijambak rambuté metu menyang alun-alun. Wah, piye Dursasana lakon kok kaya ngene. Lah ngene iku, Man. Angger kisruh kaya ngoten niku. Padha kadang sedulur dhewe malah padha kanca bakal. Wah, Man, gawe isin. Iya ya ning tujune kena tak tututi. Nggih, terus sinuwun Kresna nampa pidana saka anak Prabu Duryudana dina iki dikunjara ning Praja Ngastina. Lah dalah. Ajeng nemuni lakon apa, Man? Man Kakang Kresna dipun kunjara. Kuwi dudu garapamu. Kowe mung tak kandhani tok ora perlu ngudarasa. Kowe ngudarasa kena nek wis mulih, nek ning kene aja ngudarasa sing ora-ora. Tentremno atimu. Ayemno atimu. Nggih, Lan. Kanggo kuwi ati perwira aku ya tentremno atimu. Aji kados pundi? Lah iki mau ana pendhita teka ning Pasewakan jenenge Among Gati. Dikongkon sedulure papat. Duwe idam-idaman kepingin ora ketamu sak kebiaring tatit arep dadi ratu ana Praja Ngastina. Lho, ora ya mbilaeni to nggir. Wong duwe idam-idaman arep dadi ratu iki apa panjenengan wis ulet kulite gemenjleng sidukane atos balunge. Alus yen tembunge ngono kepenak dirungokke ning yen dirasakake gandhos ening ati. Inggaling carita anak Prabu Ramarengaki kang dadi penyuning pendhita iki mau. Pendhita didhawuhi bali dhisik menyang pesanggrahan, keterangan mengko disusulake nyang pesanggrahan. Lajeng dos pundi?
ngeroko puguh ora bakal maring aki ngestina menyang pendito iku mau mula dirzasana gandeng ku wis dilelemu ana praja ngestina iki ana gawemu yun keparingi ngeroko ngurawa kabeh kinen podo mangkat jujuk nyang randu kumbolo ora usah ndak takon yen petuk wong papat pateni ngono wae lho dosane nopo wis genah lan wis tetilo yen wong limo sak penditan iki mau bakal mbedah negoro mula ora perlu ditakoni kepethuk wong limo pateni ngono wae. Nggih, Mas. Betul aku ngesto akan dawuh. Yen wis padha ngestokake dawuh aja nganti kesuwen nggih. Mumpung isih esuk ayo padha mangkat tekan kono isih awan yen perang bisa rame. Marga perang ki yen sore mengko ora tutup. Eneng sing menang terus mulih marga wis sore. Niyan isih hawan kuwi isih padha adu banget. Ha iya, Mas. Mboten aku ngestu akeh dawuh. Kartomarmo, nuwun wonten dawuh. Mara kuwi metu njaba nggih Kartomarmo. Perintah napa para prajurit pedhang abang kinen marangi bedhil buntet kinen ngora itu Mbak Potol kok nyalini. Aja mung sak kayu-kayune kinen milih kayu galih jati weton wali kukun. Aja dewa aja cendak kira-kira sebelah dodon kepepet kena kanggo gaman. Kula nokno. Lan aja lali bocah prajurit. Carangan sora geni stabilan perang tandang jaga bela rajek wesi sing ana negara uga kinen padha budhal. Kula nokno. Titianing para satriya padha aba-aba ana turangga kreta diwangga joli jempana tandu pedhati aja keri. Nuwun ngestu akan dawuh. Singgari karen jadi sebuah tomor natapo tengoro bende kaping telu bende sepisan tondo dandan bende pindu kodong lumpuk bende sing ente-entean tondo budal parmadal paswanan tanggap mo bangun anggaro citeng drio micil mangak nyono sikro saweko kegamaning loko aparing kat koto kumrah hangger kut wikati samapa Tantoro sampe ko sampating wadya kuswa bro sambodastro tomo amale tinggal kasek tening wong kapuci gunaning suntan kok wicara pratanda budimu cemer Malik Gusti mung tamre pangoban waneh mungsuh maring sun wus ngumanuman Helking Candrasa Marata dulunan Ung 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 Oh
ini reku perek pung yang rengkul suku hangu peti poto yang rengkul suku hangu peti poto ngerep ponyun Bateng paman pati sepanci berdel buat menguji wani sama tos dia purwa dia belum ya ya syukur sekerti jimurung inggir dirmo gati lah yuk nopo pad koro kuin disi ono sing waruh dalan inggir jadi pembantak ing laku lah pad padal pasi wala pad injing bidal kumuruh sangking nagri ngastino dengan polos wabraku sana miro bersoro yotar miro soko yang cuali biar sonat dan ijagat tuk mumut mumut aneng satu merpata pangsiran kasorot ing surya kena mikolan gunung gunung ida sang ya para Kurawa pating glebyar pating celorot sandang liayah budan kancono negara Ngastina. Bye.
kang lumampah kumpul sajur-jur arlok-lokang jarum teniromet milang pendengung kong sang swatama minangka cucuk ing prawadya kala nenggih nalika semana sampun lumampah sang ya para Kurawa angelur selur lakune cinandri ayah sila brakiti sila watu brakiti semut yen ginantha kaya semut mapanon dhuwuring watu ndlidir tan wonten kendhate ana kanitih turung ana kanitih dipanggo joli jempono tandu pedati datan keri sini kekangan lampah genti kang kawus ing mangke datang kaya kang malila wonten ing alun-alun menika to titiyaning Prabu Asukarna titian ngawong gawarno roto gudoko bro sinang minangun pangedongan pangirit turunggo sekembaran jaran podo degeni podo sektini apa nilika turunggo sangking tanah margolati gandanan ning karito sedaya sarwara janing tosan katitik pancatan wasi mangambal paku janur wasi pulau serani inden wasi balitung wengkuning rodo wasi mangangkang laring rodo kayu cendono garu roso molong lamun tokin arul maksono amrik gandani ayah pri prayangan kedonganipun linur baning cindewi les ingkang kinaryong kuwi neping pintu kencana mulya pinatik mirah mutiara inten jemerut dinis dihargeni kang kinaryo perengganipun mila menta kasroting diwangkara pating glebyar pating palantriyah karti kwasile papan sandangan ning kudu apus buntut puspora golapak balu dreta kakaluan masing kari nenggo dasar trunggo kali kena dirandalaken ing ron madyalaga tau tati sisip jembaring sumusuk kuku sing sendawa datan temomeng brojo tapak tulung ngapan disini ningkulin do tanah pitadani ngikir kusir wis nyandak lis lawan sambu kenek si geromapan ingkang dimunung jiruning suwandono nalindro ngawong gulang tapi menepati hari sengkuni kusir kasasmitan terginas anginnya nyebelak akan sambu mubat mabit kaya kungu barabir ing mangke tuna dungkap dupi kenging kok gantangan ing turonggo mampung lampeng roto pindo prapan sono Oh,
aglar pandamu car tinonder keko Sorote tanpa dang sor lan pacare Sari mongso ketiko Mimo Tanawan Cholo Sa Nangkaryo Wikeno Sunyo sepi hingga lulun Ngastina. Lapis sampun katilar dening Sang Hyang Para Kurawa. Amung tilasing para kru ingkang belasah. Untapira saking alun-alun, candrane kaya sulung harebut marga. Sanadyan ta carep wara parandine datan lali marang golongane dewi-dewi. Ingkang abang kumpul padha reta Cinandra Pindha Giri Pawaka Giri Gunung Pawaka geni yayah ukir kawalahat. Kang ireng kumpul samya kresna Cinandra Pindha gagah mangsa kunarpa kuning kumpul padha jene. Yen Cinandra kaya pedhang raton putih kumpul padha seta. Gantane kaya kuntul manebul sarawa. Ingkang ijo kumpul padha ijo kaya godhong durung diklumpukake. Nalika semono kerapi apa tangan gadek kerincing kendali kabarung pangri ing kudo pengempreting diwanggo kedebuking jalan melu mampah yen kapiar soyayah gerah kapat untaping wadya dumugi jalwi ngerangkah
samyaya Suparman kangge ngaso Sangya Para Kurawa. Sinikik ingkang ngandhut lampah genti ya Kang Winus ana candhake ing laku gancangaken lampah. Nora kaya kang ono ing randu kumbul. Pesanggrahan saklangkung abdi. Ketinggal kadang sekawan Kang sambil lenggan. Saking sekecan nggih lenggah kaya wong mirengaken gongso loka nonton. Yaning randu kumbala ketingal pasanggrahaning kadang catur ing sisih purwa katon motho kang apulas terus.